Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah al bin Yahdridu illah wa li syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususan darufi aulia illahi ta'ala fi hadzal qaryah wa usan jaddi wa jaddati wa jami' ahli kuburi man hadir hadzal majlis wa muallif hadzal kitab Miftahul Barokah Al-Fatihah

Tedik salat teko akeh Kang, sing sunah-sunah ono salat witir, ono salat du, dhuha, ono salat sing bar wundu ku padha. E -e, terus ono salat awabin, ada salat raweh, ada istisqa, nah, iku salat-salat sunah. Kola ngendi ka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rok atal duha tajribur rizqo watang fil faqra iki dewe kanjeng Nabi rok atal duha utawi rong rakaate sholat duha Sholat duha dua rakaat Sholat duha ku paling banyak ku 12 ya 12 rakaat ereng eko tajlibu bisa narik apa salat narik nalik ariziko ing rezeki. Mulane jaman dhisik ku ada di dalam pondok kegiatan salat duha berjamaah, tapi salat duha ku tidak dianjurkan jamaah kan. Tujuane untuk mendidik santri agar bisa istiqomah. Jadi jam 8.30 diadakan kegiatan salat duha berjamaah. Kados salat tasbih niku mboten dianjurkan jamaah. Dadi tujuane utuh ndinte salat tasbih kok niate luru pandele jamaah niku mboten kenging ora kena sebab ora dianjurkan salat salat jamaah. Sing dianjurana salat jamaah ya salat 5 wektu ku jamaah istisqa tarawih e, idul fitri ya iku dianjurkan nek nah, salat tasbih kok ora. Tapi biasane nanggon no, Kudus Kulon ku anjen dielingno balik ya mendise. Aja kasi niat salat tasbih luruh pandele jamaah. Nek ditemplekno ngono kuring kiye Kudus ngelapena, aku nabrakna no, entuk ora kena ora aja-aja nemplakno. Dadi nek no, nggone busra jaman dejak iman suri jege sang ku anggere ganjil. Selikur. Telu ijo no. Nah, eh, telu eh, ligo niku dianakno salat salat tasbih, tapi nek nak no, menora ora kanggone sebabe eh, tidak ada anju anjurannya ngajak-ngajak mau sholat tasbih orang apalagi kok sholat tasbih li berjamaah kurang melalui sepandi-pandi kita mengatur nih niat ya, sholat jamaah tasbih ya jadi fandilai sholat duha yang kusuh narik riz Latiin, uh. ah, <laughs> iya melalui jamaah jamaah apa latihan sholat tasbih sih ya jamaah selikor kini Ya jemaah, tujuane di, di ojo turu pandile jemaah. Sebabe ora dianjurkan jemaah. Sing dianjurna ng salat tarawih, iku dianjurna salat Idul Fitri, Idul Adha, iku dianjurna. Watung filan bisa ngilangake apa salat duha. Bisa menghilangkan al fakra ing kefikiran. Termasuk barokah orang mendawamkan salat duha. Nek nak ngaji nang ngene ibad ku seneng. termasuk sejarah-sejarah antik wong sing langgeng <misunderSessüle> salat duha wa qala lan sapa kanjeng nabi alaihi salatu wassalam khakyan khale wong kang nyeritakake arabi saking pengerane kanjeng <hologăm> nabi <drink> yaiku Allah subhanahu wa taala ibna adama ayya ibna adama Iki jining munada Kang Yasir. Ya Rasulullah, ya ayo salah sebab ana yae. Ya'nida. Ya, ya, ya bena Adamhi anak putune Nabi Adam. Eh ya Rasulullah. Ngi, eh. Kankah, sir. ya Rasulullah. Nggih. Ngono Kang Yasir. Abdullah. Iki jining munada. enggone bab munadha kono ya irkak ruku osiro. Atau irkak salat asira limarang insun arba rakaat ing papat pira-pira perkara nah, Jadi tapi perintah iki ora perant perintah wajib kok ora perintah sunah kena grem nglakoni iki berarti dijembar noris kimu irkak salat marang limarang insun arba rakaat ing papat pira-pira perkara min awalane hari saking kawitane rino Dadi nek no, go besok surat sing jeneng surat Isyraq no. Surat Isyraq iku surat sing ape metu srengenge. Nggih, iku Isyraq ana. Ya menisik kae-kae kuna kudu ngijaya salat Isyraq ben matine padhang. Saiki nek esok kan enak turu. Dadi esok ya menisik kudu tidur sesudah subuh, sampe aku dewe ya turu. <laughs> iku anu. mulane anak no sarang iku. subuhku mepet. Nah, eh, sing taun nok sarang era. Ana ape serang nging metu nembe ndusolat. Acen Mbah Maimun kono kamar ra gelem ngimami. Padal nok kones maca, Abda'u bismillahirrohmanirrohim, Abda'u isi akidatul awam. Acen dijarak, nak urung jam 6. Urung metu mbah mayo. Tujuane opo? ora subuh. Orang bagai maimun, Terus subuh kok oleh, Nggak sering ingin mes metu, Nggak sering ingin metu lah, Tapi nggak dirumetu, Orang oleh, Itu ceritanya ngomong, Jadi sholat, Nggak kena ngomong-ngomong, Nggak kena, Nah, pondok-pondok kena, Di janggir barjibu, Dikit ngaji kita, Por sering metu, Barikun, Dua-dua-dua sekolah, Ben ratuh, Ben tujuannya, ngedohi kefa, ira ndralah barokah anake nek pondok ra tau turu esuk wong tuane rezekine lan lancar nyambet damene lancar ya akwi mongko bakal nyukupi sapa ingsun ka ing sira akhirahu ing dalem akhirunahar iki dijamin dening Gusti Allah sing gelem nglakoni salat empat rakaat setiap pagi dadi sedine iku bakal kaliren sir ceritane ora bakal Ora bakal kaliran. Ran. Ora bakal ngurangan lha. Giri game terus. Enggak ora bakal. Dadi nak maca kitab-kitab apa Kang Uda kaya Mbah siapa iku? Mbah Hanan. Kitab apa sing kitab nerangno keistimewaan kaya dukun nyek apa cara ngelmu apa ngelmu hikmah ku anjen ngoten. Antik-antik kadang rawan riwayat taku ingkang sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa Abu Dawud dan Imam Abu Daud. Wa khumilalan ditanggungake apa zalika mengkono hadis nggih. Yes. Ala salatil duha ing ngatasé salat Ada perbedaan. Sing dimaksud awalin nahar ku sing di, Iku sing salat subuh. No no keterangan sing gelem subuh jamaah. ditanggung rezekine sedina. Sing gelem salat dhuha, petang rekat yo ditanggung Gusti Allah no rezekine. Kados sing maca hasbiyallahu la ilaha illahu illa alaihi tawakkaltu 'ala rabbil arshil azim ping Sedina iku walaupun nok kamar bakal ngleleh, ora bakal ora entuk rezeki. rokok sabatang, mboh delahan 6 bakwan. Ora ngendiko okay, kegiatan ma'ruf sepuh Ya mendisi tapi saya ingin untuk membaca mandi borak. Waki lalan dengan opo ala solat subuh yang atas saya solat subuh. Ana sing ngandak no iku salat subuh. Ana sing ngandak no warok atayil fajri lan rong rakaate fajar. Apa rong rakaate fajar itu berarti salat sunah qabliyah subuh. lanak kebakar ora pengin kena penyakit operasi ngendikane mbaya Isa'roni iku nakke salat sunnah qabliyah subuh iku setelah rekat awal membaca surat alam nasrah al insyirah ya nomor 2 alfil alfil, ya al fil alam tarakaifabaya itu al fil Allah Subhanahu wa taala penyakit sing tentang kooperasi Mulane Mbah Yai Sakroni poli iki critane mboten nate operasi walaupun umurnya sudah 80-an ya, 80-an 81 82. Walaupun gerah sik nek ndindi iku dilalah urung tau dioperasi. Mbah Yai Sakroni saiki pas tengen aku ngentona kancaku ya nek ndur bali terus wonten ing. Teng ndur amben ya. Wa qolalang ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam. Yusbihu manjing esok iku ala kulis ulama ing atase saben-saben ros-rosan atau balung. Amin ahadikum saking salah siji ni sira kabeh apa shodaqotun shodaqah. Wa yuzzi ulannukupi min dhalika saking mengkon menusud. Apa rakaatane Yar kaung kang salat huma ingrok atani minad dhuha sangking salat dhuha. <coughs> Yar kaung kang salat sapa ahad huma ingrok atani minad dhuha saking salat dhuha. Rawu ngliwatake ing hadis sapa muslimin imam muslim. Wassalamu al adbu. Dadi nek tangi turu sir, iku wis dipajeki karo Gusti Allah kudune kan nglakoni sudah. termasuk salat duha iku ya kewajiban sedekah sedekah. mlane salat rong rakaat bin umre dawa awake waras ya atau Wafi bin Adam lan eku tetep ing dalem anake Nabi Adam. Anak putune nggih. Salah utawi telu minnu sangking Ibnu Adam. wasit tunalan 60 wafi benih Adam lan iku tetep ing dalem anak putu Nabi Adam salah Suiaten utawi telung atus wasit tunalan swidak berarti cara maknangen ini telung atus swidak ya apa nih mafsulan ros-rosane atau balungnya lagi like, nak dihitung tapi aku rata ngitung nak di debat bang yuk kita ngitung rata ngitung gila gitu. jumlah balung yang ada di seluruh tubuh ini jumlahnya 360 balung atau rosan. fa alaihi mongko ikut tetep eng tulang tulang atau ros rosan lo ya iya tulang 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 ada ya sambungannya ada 360 sambungan. Enggak iki iso mbengkok nang disambung sih. Ah iso mbengkok siji loro. <tuh> Fa mongko iku tetep ing atase Ibnu Adam ayyatashodaqo utaweng sedekah sapa Ibnu Adam angkul limah solin saking saben-saben tulang atau rosrosan atau balung Sudakon dhatan ing sodako. Wal yuadibran wa becik nglanggengno sira ala arba'a raka'at ing atase papat tira-tira raka'at. Nglanggengno ku mendawamkan, ngajikno Kang ya. Intazwali ing dalem nalikane reng singe, share, ya. Lingsir anu ya, Keluar ya. Ya. Yeah. Beges yeah. syari'ah. Ya nak lisir iku metu, nak gurep iku ape ilang. Ya yeah, jadwalku keluarnya matahari. Ya. Kok la sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu wasallam. Man utawi sapane wong lan iku gelem salat sapa man arba ing papat pira-pira serengenge. Eh eng papat pira-pira rakaat ora serengenge. Man utawi sapane wong nglampah shola sholat, gelem sholat sapa man sholat ing papat pira-pira perkara, eh ing papat pira-pira rakaat Kang. Rak'atun jama'a raka'atun ya. In dza wali syamsi ing dalem nalikane metune serengenge ana Nak ngguruh surup iyak ra'u kalimata man metu seringi men surah duha mau nggih fi kulli ra'atin ing dalem saben saben rakaat maca fatihatul kitab ing fatihatul kitab apa fatihatul kitab iku alfa al-fatihah fatihatul kitab atau umul kitab wa ayatul kursi lan ayat kursi Asma guru mongko ngrekso ing Allah taala Gusti Allah taala. Angarakso nafsihi ing dalem awake man. Wa ahlihi lan keluargane man. Wa malihi lan bandane Wa dinihi lan agamane man. Wa dunyahu lan dunyane man. Dadi dijogo karo malaikat ora usah loro satpam dan bayar sesasi UMR. Nak satpam loro berarti rong UMR. Tapi nak ke gerem nglakoni 4 rekat iki satpame malaikat ya. Jelalah HP kemalingan ora sido ditambangi malaikat aja oh, mbuk malingi sak ake ora duwit. Dadi syaraté salat petang rekat mau siji setiap rekat Mau maca Fatihah ya. Setelah Fatihah berarti ayat kursi. Engko nomor loro ya ngono Fatihah neh Terus ayat kursi. Bariku salam. Jadi sholat sunahku apik iku orang rakaat salam, orang rakaat salam. Pak seandainya tidak orang rakaat salam, Pak apa salam ngelantar? Kenal apa-apa. Tapi hadisnya sholatul laili masna-masna. kene nah. eh, <laughs> Iya, cuma di corong NO jaman dicek, orang yang melaku, lu ngore untuk balas, saya kira orang melaku, gue mobil, gue motor. Jadi dikiasno. Jadi sholat sunnah itu dua rekaat salam, dua rekaat salam. Tapi pamri langsung papat, pokoknya sholat duha, asrori, onlu akbar, dekai rekaat pengloro, takyat awal. Terus nyambung rekaat telu papat lagi salam. Ini aku betul nopo, nopo Tapi saya ngapain, orang rekaat salam, orang nopo Kau tak wari aturanik sholatnya kancing Nabi, aku nunggun kita faro idusaninya. Sebenarnya waktu ngajiku, ngaji ke NU-an, karyani mbah. Kiai Haji Syarori Ahmadi Al -Qudzi. tentang aturan aturan kancing nabi zaman DC tentang ke ya Cuk ya cukup sekian semoga ada barokah dan manfaatnya dari kami wabillahi taufik walidayah warildo wal inayah wal Minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh